minangka punjering adicara ing dalu menika wonten ing pengetan hall Simbah Ki Ageng Makukuhan Kedu Ambal Kaping 9 dinika pamedhar sabda agami utawi pengaosan ingkang samangke badhe kawedhar dening panjenenganipun ingkang tuhu kinabekten Bapak Kiai Haji Abdul Hatik Fauzan ingkang saking Berjan Sleman Ngayogyakarta Hadiningrat kaleres kadherekaken dening panjenenganipun Ibu Hajah Yati Pesek. Oke samangke kasuwun katrasaken mangarsani waosan hastungkara utawi doa. Semoga wekdal sasana sabda kawula aturaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rikadai hajatina yasir lana umurana ma'arrahati likulubina wa abdanina wa salamah wal afiyah fitini wa dunya wal akhirah bibarakati awliyaika nuqba nujaba abdal akhyar imran hausri jalil arifin sayyidina syah abdal qadir al jilani wa sayyidisa ibrahim ad-dasuki wa sayyidisa ahmad al-hariri wa sayyidisa ahmad al-badawi wa sayyidisa al-habib abdullah bin alwi al-haddad wa sayyidisa al-hujjatul islam abi hamid muhammad bin muhammad al-ghazali bi barakati awliyaika ya Allah qubbi attaf fi hadha zaman wa bi barakati awliyaika ya Allah khususan Mbah Makukuhan Ki Ageng Makukuhan inna natawassalu ilaikum mila rabbil bariyah tashili umrina khashil manqasidana mimmanqasidi dunya wal akhirah aghisna ya Allah isfa' lana ya Allah min hawa'iji dunya wal akhirah ya sadati man ammakum li rabbatin fi kubajubur wa man takudu nasirihi yantasir li kulli niyatin salihah wa ziyadatan wa mahabbatan fi sirabil habib Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam al-fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahman ar-rahim إياك رعمت الله إياك نستعيد نشهر الله نستعق شراب بلن المعلم يحدي سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون As-salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd Khadratal mukhtaramun sadatil ulama wal a'izza ingkang kula ta'zimi panjenenganipun Habib Ahmad panjenenganipun para romo kiai wabil akhos akhinal karim romo kiai haji son haji Gus Labib para romo kiai ibu nyai wabil akhos panjenenganipun bapak wakil bupati Temanggung beserta ibu panjenenganipun bapak wakapolres beserta ibu ibu nderek mboten pak mboten oh digantikan Bu Yati Pesek Muspika Kecamatan Kedu Bapak Ibu sederek sedaya ingkang kawula hormati puji syukur ing ngarsa dalem Allah binikmatil ijad wal imdad wal ibad alhamdulillah kula panjenengan waget rawuh ngalap berkah kholipun Mbah Makukuhan mugi-mugi hasil maksud dados tiyang ingkang sukses donya akhiratipun Allahumma amin. Eka nomor kali selawat salam kita aturakan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan pikantuk syafaatipun kagolongaken sepertelon mlebet swarga mboten pun hisab Allahumma amin. Dalu punika kula sareng jamaah kula santri kula orang tercantik di dunia. Panjenenganipun Ibu Yati Pesek. Nek jenengan bandingke Bu Wakil Bupati kare Bu Yati Pesek isih cantik pundi? Kula yo ngumpul. Bu Yati Pesek niku wonge GR. Kula jenengan ingkang rawuh termasuk kula sok mlebu swarga niku keri. Sing paling sikik Bu Yati Pesek.
Masalahe napa kula jenengan niku senenge ngece, wis yati pesek. Gitu. Nyuwun ridane Bu, insyaallah. Kula sareng Bu Yati pesek niku pun doang. Di waktu pendirian Jampi Stres sareng kali Mas Guncek. Kula temriku dakwah pertama kali wonten Sarkem. Ana wong gedhe dhuwur lemu jenenge Bu Prapti niku kepalane Sarkem. Nggo sike. Niku kula wonten ki pengajian kali Cak Nun, Mas Wijayanto, kula, Gus Khairul, beliau Bu Yati pesek niku saiki sok rawuh. Terus lajengan temriku alhamdulillah berjalan. Terus pindah temriku wonten Kediri, naminipun temriku Semampir. Ayo titenono nek seudon karaku meneh. Batu saking Semampir pindah temriku wonten Banyuwangi. Naminipun temriku niku wau Padang Bulan. Boleh ngetke kok ora enak ngene. Terus lajengan temriku pindah wonten Surabaya ten Doli. Batu Surabaya temriku pindah wonten Sunan Kuning. Nggo sikit ta kan. Terus pindah temriku wonten Kramat Tunggak. Batu Kramat Tunggak temriku pindah wonten Bandung naminipun Saritem. Kula jenengan nek ndelok wong niku aja ndelok apike, tapi deloken eleke. Di balik keelekan mesti ana apike mesti. Di balik keapian mesti ning kono ana eleke, tapi dia tidak mau mengakui. Kula jenengan ingkang rawuh punika niku wau nyuwun sewu menyaksikan sok beliau Bu Yati pesek ahli surga napa neraka. Paling sikik napa keri. Sabar, sabaripun luar biasa. Gitu. Sabaripun luar biasa. Pramila napa pas diwanci Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kondur Isra Mi'raj niku dipun tangkleti, ahli swarga pripun ya Rasul? Ahli swarga iku wonge kuru-kuru, kaya Bu Yati pesek. Ahli neraka niku pripun ya Rasul? Ahli neraka iku wonge lemu-lemu kaya Pak Wakil Bupati. Pak Wakapolres pripun ya Rasul? Tengah-tengah ya swarga ya neraka. Niku kinayah persemon. Bahasa kinayah ngendikanipun Gus Labib bahasa kinayah. Matola balaka syai'un mislal ittirar wa ma asra'ul mawahib illa bidzillati wal iftikar. Tidak ada manusia yang diminta kepada Allah terkecuali satu yaitu barokah. Barokah niku napa? Barang sing asale ora ana nalika dibutuhke ana ndelalae. Mak bedunduk ndelalae. Bu Wakil Bupati niki ya dheweke mbiyen ora nyongko. Nek iso ning Senayan ternyata bisa di Senayan. Mungkin apa mboten? Mungkin. Mungkin temriku kiai dadi kiai mungkin. Dadi ustadz mungkin, dadi pejabat mungkin, wakil bupati mungkin, wakapolres mungkin. Dadi kento? Mungkin apa mboten? Mugi-mugi mboten. Mugi-mugi mawon, Bu. Mboten. Allah temriku nurunke barokah dengan syarat dua. Yang pertama, bidzillati, kita merasa hina di hadapan Allah. Khalaqal insan min solsolin kal fakhor. Manusia diciptakan Allah songko ndut, songko lemah, sing duwe sifat rirkadio grabah. Gendeng ora ketang sithik mesti ana bentete. Sak sempurna sempurnane wong mesti ana salahe. Yen apa mboten? Wong sing ora duwe salah niku cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten kitab Is'adur Rafiq pengendikake wong ora duwe dosa kaya Kanjeng Nabi temriku niku wau napa? Tandane loro. Siji mbon-mbonane empuk, loro ora tau angop. Niku tandane wong ora duwe dosa.
Aja kaya ning ngarepan iki wis lonjor angopan. Nyuwun sewu Pak Wakil Bupati. Niki wargane jenengan ngeyel ning kono maklum. Sampun sepuh ngendikane. Wong Buyati pesek lanjut usia wae ora kok. Nah, ayo arep ngeyel piye kowe? Mboten sanyangkut kula. Nggih, mengke mawon. Napa wau tandhanipun? Siji mbon-mbonane empuk bagaikan bayi. Mulane bayi niku nyenengke, nangise bayi nyenengke. Rewele bayi nyenengke, mbrangkange bayi nyenengke. Coba Buyati pesek kon mbrangkang. Gak sike. Untuk nopo-nopo, kuau Pak Kiai Sondaji tak tekoni. Sangune Buyati pesek pripun Pak Kiai Sondaji. Alhamdulillah, sampun dicekapi oleh Pak Wakil Bupati. Tak tekoni nominale pinten? 50 juta. Wah, luar biasa. Bareng terakhir dikurangi nole Pak Kiai. Bon, nerima mawon Bu, bon. Okay. Maka nek Pak Wakil Bupati mboten nyangoni tak kei amplop maka. Napa mau? Kula niku ajeng selawatan. Anggotane selawatan ora ana. Wis do lunga. Kula wae yo mbatin to mriku. Kawit dugi ngantos sak menika niku mbatin gek-gek ning makukuan niku ora ana banyu apa piye. Gur ning kono disuguh ketok ora dikeke wedang. Kula ya nembe ngerti tamu moro disuguh tisu niki wae. Nyuwun sewu Pak Wakil Bupati. Kajenge masyarakat njenengan mboten mumet. Sok milih temriku krenteke ati. Jenengan milih sinten monggo terserah. Diistikharoi sing metu sinten coblos. Nek kira-kira ora ana sing cocok nggawa gambar dhewe, nggawa foto dhewe, coblos dhewe. Allah ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Salawatullah. Allah ya Nabi salam. Pangapunten, Beb. Ten makukuan niku selawat donga ora mandi, Beb. Ngampunten nek dongane panjenengan biasane kula nek pengajian tak selawati wedange mesti metu. Wis iki. Musim kemarau. Yang pertama bidzillati kita merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sak pinter-pintere bajing nek pas apes mesti tiba. Nggih napa mboten? Sekarang tidak ada jaminan nek wis wong ning kono Kiai Haji mesti apik dereng mesti, ustaz mesti apik dereng mesti, haji mesti apik dereng mesti. Haji Muhyiddin iku kurang apa? Luqman Al-Hakim gadai putra naminipun Saron. Niki mengke pertengahan ngaos Buyati pesek mangke kula suwun jumeneng mangke memperkenalkan diri. Wah nggih. Beliau niki luar biasa riyen mualaf. Mualaf masuk Islam
temriku rajengan purun ngaji, seneng ngaji, ten pengajian temriku aktif, alhamdulillah temriku saged istiqomah. Pramila napa orang yang akhirnya husnul khotimah niku langka. Terkecuali napa satu husnudzon billah, husnudzon binnas. Beliau temriku sok sering kali Gus Dur, sering kali Mbah Kiai Maimun, luar biasa lho. Kali Pak Presiden sering. Gitu. Ribon. Malah foto dhewe. Nggih. Kula nek ngaji kare beliau yang judheke kiyaine ngene niku. Luqman Hakim temriku nggadahi putra naminipun Saron. Nggadahi keledai. Keledai punika lir kadya temriku jaran tapi cilik. Lajengan temriku napa ditumpaki. Luqman Hakim ingkang numpak, putrane ingkang nuntun, digrenengi, dicacat. Orang duwe mesake karo anak. Bapake metingkring ning dhuwur. Akhire temriku Luqman Hakim mandap, Saron putrane kene minggah, dicacat melih. Anak orang duwe sopan karo wong tuwa. Lajengan temriku napa keledai punika ditumpaki wong loro, berdua antara Luqman Hakim kali putrane digrenengi melih temriku, orang duwe mesake karo kewan. Lajengan kesimpulane pun Luqman Hakim mengatakan wong niku nek seneng nyacat wong liya, ngelek-ngelek wong liya niki dikarenakan tiga faktor. Yang pertama rogikul iman, wong nek tipis imane niku seneng nyacat marang wong liya mesti niku. Paham napa mboten? Leres napa mboten? Nah, kula jenengan niku sok ahli grenengi wong mboten? Ahli nyacat wong mboten? Yang pertama. Ingkang kedua temriku napa dhaiful akli, dikarenakan kurang pengetahuannya. Wong niku kena srawung, wong elek srawung ana, wong apik srawung ana. Nek ketemu karo wong elek aja sengit dongakno muga-muga apik. Jiwa imamah Rasulullah seperti itu, bukan jiwa zu'amah. Pramila napa Pak Wakil Bupati ini mempunyai jiwa imamah, Pak Wakapolres mempunyai jiwa imamah, insya Allah tahun depan temriku wis bupati saha kapolres. Allahumma amin. Ditungake. Gitu. Ditungake sing sae-sae. Insya Allah kula nek nggadahi sedulur sukses niku seneng. Gitu. Ingkang terakhir temriku tazulu karamatal qalbi. Wong punika seneng nyacat wong liya sebabe tidak ada kehormatan hatinya. Dasare wis ora seneng sithik. Wong iku nek wis kapan ora seneng api kaya apa mesti dicacat elek. Leres napa mboten? Niki dikarenakan tiga faktor. Allah akan memberikan barokah. Yang pertama bidzillah, kita merasa hina di hadapan Allah. Yang kedua bil wal iftikar, kita selalu mengharapkan belas kasihan Allah. Rasulullah ngasih ngendikake kowe ora bisa mlebu swarga dikarenakan ning kene iku mau salatmu, zakatmu, posomu. Lah jenengan pripun ya Rasul? Aku ya padha. Kowe iso mlebu swarga dikarenakan rahmaipun Allah, kawelasanipun Allah. Tanpa kawelasan salat tidak ada artinya. Tanpa rahmah puasa tidak ada artinya. Mulane kula panjenengan aja gampang ning kono ngegulke ngamal. Menyombongkan amal. Paham to nggih? Pun segede kemawon pun setengah jam kula suwun Bu Yati Pesek jumeneng monggo untuk perkenalan. Perkenalan riyin, setelah itu mangke kula tak tanglet kali beliau nipun. Jumeneng mawon. Mboten napa-napa. Monggo Bu Yati. Mik, nyun mikipun Pak MC, Pak MC, miknya Pak MC. Bapak-bapak, ibu-ibu, mik ageng. Niki mik ya loro. Kusen, niki le nganu le ngendika adik kula niku kok niki ngageng Bu. Isin aku jane.
tambahaken. Niki janjane sing ra genah niku Bu Wakil Bupatine. Kok iso ngeki mik niki sik ageng. Terus melih niki sik ageng melih Bu. Mboten janjane Bu Wakil Bupatine malah preso. Oh, nek dhisik iki ya dipesek isih kile nyekel ngeten niki. Gandeng sak niki wis tuwa. Putune wis akeh lan nyekel ya wis ngene iki. Oke, sedaya. Nuwun sewu lho Bapak Kiai, Bapak Ustaz. Menika nyuwun pangapunten, waduh. Estunipun sedaya para kadang-kadang kula mriki, kula sowan mriki menika estunipun ora mergo nderek. Apa ki mau? Dilangi nule niku. Jujur no way. Kula dipun telepon kalian panjenenganipun Bapak Kiai menika pokoke sesuk ngalap berkah wonten ngersanipun Ki Ageng Makukuhan. Lah niki nun sewu ngopo to aku kok ngyojo sowan rene. Ki Ageng Makukuhan menika pancen elok. Kagungan kekuatan paling hebat. Mila kula tumut sowan mriki, kersanipun menapa? Keluarga kula tetep kukuh bakuh tetek imanipun aja nganti goyah sing ora bener. Amin. Mila kala wau pun ngendikaaken temanggung iki mesti ayem tentrem, mbok ana pilihan apa-apa nyatane tetep aman. Saya yakin keluarga, Temanggung dan sekitarnya itu bisa menciptakan kota yang kondusif. Margi menopo Kapolseknya ganteng. Nang sewu lho Pak. Untung ketemu kalih kula niku kula pun tuwa. Enom ngono tak sikat. Pun tuwa sak niki mboten. Nggih. Nyuwun sewu. Amat sewu lho. Pengumuman. Beliau Bu Yati Pesek ini janda. Mila. Estu niku WA kula enten. Anu lho, Bapak Kiai kula mangke kula nyuwun dipun awal kula ngoten. Mengke nek mboten wah mengko kula ora iso karo-karuan. Delalah niku enten WA-ne kula aturi maca. Bu, jenengan kalian Bapak Wakil Bupati sampun di sediani banser 200. Ya, polisi 400. Niki enten, ini jujur kula wonge jujur. Aku lha nek kula wangsulan, waduh lah semonten niku kula mboten tak. Yakin, yakin. Kula niku elek pesek ning jujur. Yo. Jane nyeneng wan mboten sanget deke kula kok, Pak Haji. Apa lek ngendika muni, sesuk sing ning swarga Bu Yati sik. Jane niki menusuk hati hamba sebetulnya. Anek kula teng warga, teng pundi? Teng swarga dhisik ra padha karo kula mati dhisik. Jenengan kok malah geguyu, ora. Apa jare? Nyuwun sewu, Bu. Perasaan pun sewu juga mau nyelekit. Niki Kiai dikalahke karo Bu Yati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pas diwanci Isra Mi'raj. Nuweni ahli neraka niku kata-kata tiyang putri. Kok ngoten? Terus lajeng napa Rasulullah dipun suni pirsa sebab napa tiyang putri niku kurang syukure. Tiang putri punika kathah neranyak kali tiang kagung. Boten. Terus lajengan temriku nek DWM bisa memposisikan diri tiang putri punika sebagai perempuan yang solihah, insya Allah surga yang paling atas piyambak. Kula kepingin pirsa nyuwun pirsa kalian Bu Yati Pesek. Iya.
Tiang putri ingkang ahli swarga niku sing pripun Bu Yati? Ingkang ahli swarga ing cetha ingkang kula lampahi piyambak nggih. Kula kaliyan bojo kula menika taat. Tegesipun ngaten. Kula sedap taatipun jenengan kare basane kale garwane basa mboten? Basa? Nggih, basa. Basa. Alhamdulillah. Kula tak tanglet Bu Wakil Bupati kare Pak Wakil Bupati basa mboten? Kala-kala aku nek duwe bojo ora basa tinggal rabi meneh. Kula basa bojoku men kale kula basa kok. Alhamdulillah. Niki luar biasa. Bu Yati ya basa, bapake ya basa, kula mbayangke nek bapake ngersake piye. Lek jujur mawon. Monggo nggih dipun teraske. Dhisik tesih urip bojoku lan ngono. Nggih, monggo. Anu jeng penjenengan ora sayah rajeng ya. Monggo. Kula nyuwun wangsulan anu mboten kok Mas. Ya nek ngono aku tak munggah. Lah rumangsa kula niku lho ya wah sajake bojoku iki rada nafsu karo aku rak ngoten ta. Kula tiwas-was nganggo daster wis sing sajak mingin-mingin ini kan. Alhamdulillah. Jebulannya mboten munggah teng pundi-pundi munggah teng gendang. Weruh kowe kuwi bunek ngoten ya. Ning saestu kula niku jujur kemawon. Mila kula saged pentas wonten pundi-pundi nggih to, ngantos kula pikantuk nami mbok bilih kadang-kadang sedaya nggih prisa jeneng kula Yati Pesek. Mergo napa sing goleke jeneng ya sedulur-sedulur kula kabeh nganti Yati Pesek kondang apik menika sedulur-sedulur kabeh menika sing maringi jeneng kula. Nah, menika menapa? Margi kula nggih nyuwun pamit kalian bojo kula, Pak. Kula ditimbali ning kono ya, Pak. Oh iya, ora apa-apa lho. Menika menawi kula ora entuk panilah bojo kula ora mungkin kula metu. Leres. Nggih to, menika sing jenenge ahli swarga Piyayi putri ini kudu nurut karo piyayi kakung mergo mbah kula nggih ngendika menika jujur nggih nek sesuk kuwi nek duwe bojo ibarate piyayimu kakung kuwi kaya dengkul diketi-keti ning kuwi kowe kudu hormat kudu ngajeni mergo apa kuwi katresnan paringing Gusti kang murbing dumati ya Allah Subhanahu wa taala aja disia-sia ya nok ya menika menika ingkang ahli surga lajeng ingkang ahli neraka panjenengan ngendika nek wong wedok mesti mlebu ning neraka sing akeh Allah Subhanahu wa taala menika langkung pirsa tinimbang panjenengan mergi menapa nek wong wedok kok mesti dikekke ning neraka ben ora bingung lek arep ngejangan ngoten lho kok tak golek geni ya. Niki pinteripun beliau. Pinter regane larang. Pinter. Niki sing jenenge barokah nggih ngoten niku wau. Apa yang dibuat oleh Allah niku mesti mboten sia-sia. Robbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Allah ndamel ten Bu Yati niku pesek dadi lan terkenale. Amin. Sing ora terkenal lan jenengan amblek tapi ora terkenal. Tapi alhamdulillah Gusti Allah nek ngangkat derajat ngaten iki wau. Kados beliau Bu Yati pesek. Alhamdulillah iso kempal karim Mbah Kiai kali habahe gitu. Menika kula nuwun sewu. Niki napa kalian pertamanan dari taman surga? Surga. Menika kula nggih kalian istilahipun jujur mawon ya kula menika seniman ning kalih ajeng nimba ngelmu ya ta ngelmunipun beliau-beliau menika wonten dalem sewu mbok bilih mangke sanes wekdal dalem sowan wonten dalemipun dalem nyuwun pepareh nggih Bapak Kiai nggih Bapak Ustaz ngaten menika gemrobyas niki beliau nek pentas kare Mas Kirun, Pak Marwoto dan yang lain-lain nek pentas karo kiai ini kok gembrobios. Wis gembrobios pedange ora metu. Niki
lho. Wonten. Jenengan kula niku agek gumun kalian anu nyuwun pirsa kalian Ibu lho Bu, cara temanggung niku jebulane nek pengajian dia didepi mensen to kula. Dikae putian akeh banget niku. Ibu ngendika mboten niki Bu niki sing kagungan parung niki diparingke niki mengke dipendhet ngoten. Lah nek sing niki nak kula ngerti niki bangsa minuman aku wae. Ansewu. Nggih. Lah nek niki. Apa geser. Nang ae, Bro. Kula dhisik nggih kaya jenengan niku lho. Kula dhisik nggih tentara lho, Pak Haji nggih. Niki banser mboten tentara niki. Nggih, langgem niku. Pengawal kiai niki khusus banser mengawal Bu Yati Peset. Wah, niki luar biasa to mriku gitu. Niki nggih kiai Temanggung kabeh. Kiai Temanggung sedaya punika. Nek kula mboten mulih mentep. Arike mawon ganteng-ganteng kabeh hukuman Pak. Bapak. Niki masalahe beliau Bu Yati Peset niku lagi naksir kare Pak Wakapolres. Kira-kira dijadikan kedua kerso mboten Pak Wakapolres? Pon mesti pon. Yakin niku. Soalnya ngeten beda keyakinan mboten bakal kelakon. Oh. Nek kula yakin gelem riko sing yakin ora gelem. Nyun sewu nggih. Nyun sewu nggih. Dalem menika nggih AKBP kok nyun sewu. AKBP ndan saya. Aku bukan polisi ya. Pe nangis. Niko Bapak Kiai menika kondang terkenal tekan pundi-pundi mboten tau leren niki Bu. Asu. Wah, iso nek kagungan kersa napa-napa ning Bali. Nggih. Mekula sing ndarekke pun ta mengke pun sak kula barang. Murah kok, ping 5000 wae tekan. Nyun sewu Bu Yati. Nggih, nyun sewu. Kula nate dingendikani Mbah Kiai Arwani Kudus. Nggih. Adik dalem, kowe nek dadi kiai sing ikhlas. Lah pripun Mbah Kiai carane ikhlas? Kowe nek ngaji ning ndi wae sangu amplop terus kowe nek ana dhuwit. Sewektu-wektu kowe ning kono Bali ngaji ora diamplopi, kan isih nggowo amplop. Oh nggih. Nggih. Mila panjenengan ngikhlas menika wo nyatanipun menika sedaya para kadang-kadang nggih ndongake kula, ya ben arep Yati Peset elek kene tenan wis dawa umure ngoten niki. Nggih. Nggih, umure kita, kita selawati pindah malih nggih. Oh nggih nggih, monggo. Tujuane napa to mriku? Muga-muga metu wetan. Maulaya salli wa sallim ala habibika khairi khalqi kullihim. هو الحبيب الذي أعطوه لكل حول من الأهوال مقتحم أمن تذكر هيا تروس Yo sewu. Selawat ternyata do mboten apal Bu Yati. Jane apal niku agak nembang dadi delok. Dadi langsung kret. Nggih mboten Bu. Nah, jujur. Amin tadzakuri jiranin bidhi salamin majastadam an jaramim muqlatim bidami maulaya sal abad ala habib
Rikhalki kullihimi am habbatir Rihu min tilqaika zimatin wa awmadal Barqu fi zulmai min idhami maulaya sal Ala habibika khairi khalki kullihimi wa asbatal wajdu khattai abaratin wa dhanan mislal bahari ala khattaika wal alami maula لا حبيبك خير خلق كلهم نعم سارا طيف من أهوى فأرقاني والحب يعترض اللذة والألم مولاي صال أبدا لهم يا رب بالمصطفى Kita bicara ikhlas. Kula riyen niku nate utang kali beliau Bu Yati pesek niku 10.000. Dinggo tuku rokok, tapi dereng kula bayar. Kira-kira diikhlaske mboten, Bu? Lenyile pun suwe niku. Lenyile suwe niku njur anake akeh banget. Oh. 10 nggih dadi mboten 10.000 lah balik. Niki dijak kiai malah neranyak ngoten niki, Pak. Lha apripun to? Mboten diikhlaske jarene. Kudune kan ikhlaske. Nyun sewu. Ibu-ibu ingkang rawuh punika niki wau kan wonten hakul adami. Nggih. Kadang temriku nggadahi utang, tapi temriku dilali-lali niku pripun, Bu? Nggih, diikhlaske. Diikhlaske. Kaya bojo kula nggih ngoten niku. Niku nggih mulai anu kula ora njaluk dhuwit niku jenengan kan dikon ngoten jur kelingan kula niku njaluk dhuwit oleh bojo kula. Pak nyuwun ditenggo blonjo, Pak. Ora ndedet ki lho, blas ora ndedet. Nggih pun Bapak teng kantor. Kula nyapu lho kok ana amplop tiba. Amplop tiba niku duwite pinten? Pinten? 1 juta. Lah terus kula simpen, aku ndedet. Ning tulisane jenenge Pak Mario, rak cetake bojo kula niku. Wong bojo kula jenenge Mario. Kae bojoku kula singgah kedel. Kula terus kele nyapu to. Ah kok bali niku sepeda montore cepet-cepet niku ono. Kasur pun kula tata dibukae kabeh. Goleki napa, Pak? Asrah menengguan ngoten niku. Pun bareng pun bengi niku kula njur takon. Pak sampean mau apa ta, Pak? Aku iki jane nganu kelangan duit sak yuta nduk ngoten niku. Alah ya sepapa nek kelangan sak yuta diklaske mawon kula nggih ngoten ben idep-idep jenengan niku ya karo napa nggih nyumbang wong sing ora mampu kula ngoten. Wis ben diklaske mawon, Pak. Kula meneng mawon ning ngendi. Dadet sak yuta. Jarene kon ikhlas niku mau ngendikane Bapak Kiai nggih ta. Ikhlas tenan nggih. Saget ikhlas nggih. Ikhlas. Kula tak tangklet menawi jenengan nyumbang nika niate sedekah napa niat ngutangke. Jujur mawon, Bu. Nggih. Nek menurut panjenenganipun Bu Yati pesek niku sedekah napa ngutangke? Nek niki kula jujur. Jujur. Niku nggih mutangke. Asese nek kula ndek gawe rak nggih nyumbang to. Nggih to? Leres, nggih. Kula niku ora ndek gawe tanggane mun kula sunatke njur kula. Mboten napa-napa to nggih? Mboten napa-napa. Niku jujur niku. Nggih. Malah sae. Daripada temriku ketoke santri tapi ning kono ora jujur ora ikhlas nggih sami mawon. Nggih, nggih. Terus. Pramila napa? Beliau Bu Yati Pesek niki fisik biasa tapi hatine sing luar biasa. Ikhlase temriku luar biasa. Amin. Yeah. Pramila temriku pengumuman nek menawi jenengan ora duwe dhuwit utang karo Bu Yati Pesek. Nek mutangke kula mboten.
Kula tenan kula yakin ora tahu motangke. Nenek tenggen kula ngoten walah njaluk dhuwit kula kae. Lho tenan kok. Ora ketang 1000, 2000. Oh. Kula kae. Jene. Niki wedange sampun medal, tapi cuma kali. Jenengan sing astagfirullahaladzim kok ilek Tegel menen Mas. Aku ke Jogja yang ngelak e. Pira ta wedange iki regane? Neng nempon ceng bu kalau bau walah tenggane bapak haji anu Pak Kiai Son Haji nggih menika walah yakin sambel enak banget matur nuwun lho mau esu tenan sambel enak kalau seng-seng tempe udaran purna-purna matur nuwun sangat nyun sewu ibu-ibu niku nek menawi nyumbang niku bakdo dahar nggadahi unen-unen ngeten bahasane kirmah mikir omah jebule napa to mriku. Tase puniko diwadahi dadi medhet panganan diwadahke ning tas punika wae. Bareng tak dingak-dinguk ternyata temriku tiang makukuan to. Enggak napa? Nggih. Wong berkat temriku niku pripun niku? Kula teng Yogya. Lahi ya Rabbi bil Mustafa. Kita bicara ikhlas. Kula riyen niku nate utang kali beliau Bu Yati pesek niku 10.000. Dinggo tuku rokok, tapi dereng kula bayar. Kira-kira diikhlaske mboten, Bu? Lenyile pun suwe niku. Lenyile suwe niku njur anake akeh banget. Oh. 10 nggih dadi mboten 10.000 lah balik. Niki dijak kiai malah neranyak ngeten niki Pak. Lha apripun to? Mboten diikhlaske jarene. Kudune kan ikhlaske. Nyun sewu, ibu-ibu ingkang rawuh punika niki wau kan wonten hakul adami. Nggih. Kadang temriku nggadahi utang, tapi temriku dilali-lali niku pripun, Bu? Nggih, diikhlaske. Diikhlaske. Kaya bojo kula nggih ngoten niku. Niki nggih mulai anu kula ora njaluk dhuwit niku jenengan kan dikon ngoten jur kelingan kula niku njaluk dhuwit oleh bojo kula. Pak nyuwun diteng nggo blonjo, Pak. Ora didet ki lho, blas ora didet. Nggih pun Bapak teng kantor. Kula nyapu lho kok ana amplop tiba. Amplop tiba niku duwite pinten? Pinten? 1 juta. Lah terus kula simpen, aku didet. Ning tulisane jenenge cetha Pak Mario, lak cetake bojo kula niku. Wong bojo kula jenenge Mario. Kae bojoku kula singgah kedel. Kula terus kele nyapu to. Ah kok bali niku sepeda montore cepet-cepet niku ono. Kasur pun kula tata bukae kabeh. Goleki napa, Pak? Asrah menengguh ngoten niku. Pun bareng pun bengi niku kula njur takon. Pak sampean mau apa ta, Pak? Aku iki jane nganu kelangan duit 1 juta nduk ngoten niku. Alah ya sepapan nek kelangan 1 juta diklaske mawon kula nggih ngoten ben idep-idep jenengan niku ya karo napa nggih nyumbang wong sing ora mampu kula ngoten. Wis ben diklaske mawon, Pak. Guru kula meneng mawon ngon. Dadet saita jarine kon ikhlas niku wae ngendikane Bapak Kiai nggih ta. Ikhlas tenan nggih. Saget ikhlas nggih. Ikhlas. Kula tak tangklet menawi jenengan nyumbang nika niate sedekah napa niat ngutangke. Jujur mawon, Bu. Nggih. Nek menurut panjenenganipun Bu Yati pesek niku sedekah napa ngutangke? Nek niki kula jujur. Jujur. Niku nggih mutangke. Asese nek kula ndek gawe rak nggih nyumbang to. Nggih to? Leres, nggih. Kula niku ora ndek gawe tanggane mun kula sunatke njur kula. Mboten napa-napa to nggih? Mboten napa-napa. Niku jujur niku. Nggih. Malah sae. Daripada temriku ketoke santri tapi ning kono ora jujur ora ikhlas nggih sami mawon. Nggih, nggih. Terus pramila napa? Beliau Bu Yati Pesek niki fisik biasa tapi hatine sing luar biasa. Ikhlase temriku luar biasa. Amin. Pramila temriku pengumuman nek menawi jenengan ora duwe dhuwit utang karo Bu Yati Pesek. Nek mutangke kula mboten. Kula tenan kula yakin ora tahu mutangke. Nenek tenggen kula ngoten walah njaluk dhuwit kula kae. Lho tenan kok.
ora ketang 1000 2000 oh lakai jene niki wedangi sampun medal tapi cuma kali jenengan sing astagfirullahaladzim kok ilek tegel bener mas aku ke Jogja yang ngelak pira tau wedangi ki regane neng nempon ceng buku lo bau walah tenggane bapak haji anu Pak Kiai Son Haji nggih menika walah yakin sambel enak banget matur nuwun lho mau esu tenan sambel enak lalu seng-seng tempe udaran purna-purna matur nuwun sangat nyun sewu ibu-ibu niku nek menawi nyumbang niku bakdo dahar nggadahi unen-unen ngeten bahasane kirmah mikir omah jebule napa to mriku tase punika diwadahi dadi medhet panganan diwadahke ning tas punika wae. Bareng tak dingak-dinguk ternyata temriku tiang makukuan to. Enggak napa? Nggih. Wong berkat temriku niku pripun niku? Kula teng Yogya mon nggih ngoten niku. Oh, nggih. Mboten mriki. Berarti tunggal guru. Lha langke to kok ya. Aduh, jan. Ning niki kula nyuwun pirsa. Nggih. Bapak menawi sholat menika ini jujur kemana ya ini kudune kusuk napa mboten to nang sewu kula tak ganti tanglet jenengan nek sholat selama niki kusuk napa mboten nah niki kula nggih ngeten kula senengan kula niku rak iwak pindang lah kula niku karang ya omahe ming cilik ngeten to ming kula sholat ing sanding meja ngoten lah pindang dereng kula tutupi lali kali sambel enak banget. Lah kok kula ke salat niku Allahu Akbar, saming Allah liman kami tak kucing munggah. Ronggenan. Nyun sewu niku. Allahu Akbar. Niku kucinge kucing garong makukuan niku. Kenapa? Aku lagi bingung ta wedi nek kelangan pindang niku. Allahu Akbar, saming Allah. Sang Allah ara gelem rungok-rungok ora ngajar. Mboten pareng nggih ngoten niku. Niku sah napa mboten ngoten to? Wong mosok salat tok sami Allah. Kula serokke kalih mbusah kucing. Sang Allah liman kene nggih. Mboten pareng ya ngaten. Mboten pareng niku. Ramila napa? Imam Syafi'i ngendikake saipun salat punika kedah wonten khusyuk walaupun dinit wae ora apa-apa. Nggih, nggih. Imam Ghazali ngendikake khusuke kula jenengan diwangi salat karo ning WC kuwi isih khusuk ning WC. Kok ngaten? Ning WC punika niku iso khusuk banget tujuane siji kok ora metu-metu ya. Tapi nek salat awal lahir kon khusuk niku angel walaupun kiai kon khusuk nggih tetep angel jenenge menungso niku ora kekiranganipun manungso. Pramila aja sok rumangsa rumesik khusuk paring khusuk dhewe niku mboten. Al imanu yazidu wa yang khusuk imane menungso niku sok tambah sok sudo. Mboten wonten sing imane stabil niku mboten wonten. Cuma imanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Monggo. Nggih, mila panjen menungso menika angel nggih. Nggih. Wonten wala bida yardo wala yardo bida kutilal insanu ma ankorohu ankorohu ankorohu. Mbok menawa niku menungso niku isih duweni rasa angkara murka lan kudu mesti duwe nggih menika. Nggih, niki setuju mboten beliau ten mriku nyanyi. Mboten. Kare selawatan. Setuju nggih? Kinten-kinten temriku lagu Sabian apal mboten jenengan? Sinten sing kok ndapal tak antemane. Monggo. Apa? Beliau temriku. Beliau kat badhe selawatan. Monggo, mangke dipun ikuti panjenengan. Sumangga. Kula tak lungguh kesel ketu awu cek. Nggih. Anjir kula lungguh kok jenengan ngatur kula nggih lungguh nggih nun sawu nggih. Oh, nggih. Berarti kula jumeneng melih niki nggih kula. Ayo tekan ngendi-endi kok ra jumeneng. Monggo. Iki kaya ditangkap pedagang. Beliau to mriku diakali ora iso. Kula lungguh kan ngunjuk to. Diprotes to mriku kon ngadeg melih. Lah terus pripun? Lah nek panjenengan kula nyokke anu kula nyokke kula unjukke. Lah sapa ngono jarane nek meja. Ampun nggih.
Alah mboten sasi. Bib nyuwun sewu, Bib monggo, Bib. Nggih. Punten dalem sewu menika nggih. Oh, nggih. Okay. Oh, panjenengan monggo, monggo. Lho, kok panjenengan kok. Masuk ngunjuk dingge tontonan. Monggo, Bib. Wonten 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 Bib, wonten Bib. Niki guyon kali beliau waktu mriku kita. Monggo, dipun lajengaken, Bib. Monggo. Monggo selawatan nggih. Salli ala Muhammad. Niki nostalgia kula riyen nek ning sarkem nggih ngoten niku wae. Kalih Bu Prapti, Bu Prapti niku wong gedhe dhuwur lemu niku ketuanipun sarkem. Aslinipun Purwodadi. Riyen nate mondok ten Futuhiyah Meranggen Demak. Ki ambake punika nate mondok 8 tahun. Nikah gadai putra sekawan akhirnya dados TKW ten Saudi Arabia. Ning Riyadh 8 tahun bahasa Arab niku pinter banget, ngepril banget. Terus ternyata nopo temriku ya mbake percados kali garwa. Sedoyo hasil punya paringke garwa ternyata garwane sing ten dalem niku selingkuh ya mbak. Akhire ora kuat kali keadaan melajar wonten Ngayogja ten sarkem punika wau. Nate cerita kali kula niki salah kula nopo sarae garwa kula. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalat. Kula jenengan diuji kon gawe elek gawe apik. Akan tetapi napa tujuane ujian punika niku wau kula panjenengan dipun bangsulke dumateng Allah. Nggih. Pramila napa tidak ada jaminan kula panjenengan ahli swarga. Yang bisa menjamin mboten sanes moral kula panjenengan, iman kula panjenengan, takwa kula panjenengan sami. Sampun monggo, Bu. Leres. Nggih. Wah, jan yai kakung kok selingkuh. Bojo kula niku apik ternyata nggih. Alhamdulillah. Yeah. Nganti 50 tahun mongko bojone eleke kaya ngene ya. Bojo kula bagus lho. Nggih. Ning kalih kula kok tetep siap sayang banget kalih kula. Niku jenengan dongani napa niku? Napa niki? Garwanipun. Jenengan makabai, jenengan puter giling napa jenengan semar mesem? Maaf itu berdosa seperti itu. Oh. Yakin yang penting itu tadi kita harus taat. Yo to? Kalen piye kakung kudu ngajeni. Nggih to? Niki kinten-kinten Pak Wakapolres saged nampi napa mboten. Niki tipe istri salihah. Ampun Pak. Istri salihah niku nek kula mboten salihah jujur mawon. Bojo kula niku pun tau ajeng napa niku duwe bojo mleh. Jaluk ijen to kan kula kula mbok tuku. Piye, Nduk? Nek anu aku duwe bojo meneh, ya ben sing rada ketok melek ngono. Ning gandeng kula wong wedok saleh kah kula. Nggih ngaten, Pak, nek sampean arek kagungan garwa meneh, monggo aku ikhlas lilang tak ala jenengan apa? Duwe bojo meneh. Aku mung duwe panyuwunan siji wae kok, Mas. Lha ngoten, Pak. Apa panyuwunmu, Dik? Panyuwunan kula aku langka ana sik bangkeku lho ngoten. Niku sik abot, Bu. Sing mboten waget punika pramila napa ibu-ibu niku nek berhias untuk suami. Nggih. Gitu? Berhias untuk suami. Untuk suami. Lah pripun temriku suamine kan istiqomah kan seneng ning omah. Nek nyumbang temriku parfuman, nek nyumbang temriku bengesan, nek ning omah ambune gur balsem. Nek niku ya tak ewangi ibu-ibu. Sak niki kula niku teng omah nggih kudungan ngaten mapan turu tak rapet-rapet. Ora wurung karo bojoku kon nguculi kok dadak jenengan ki apa? Nggih Bu nggih. Apa? Sing rapat ndak kakung kok dadak. Orang ngono to dek terbuka. Sakitipun tampi mboten Pak Wakapolres. Kula lapor jenengan lho. KDRT. Nyen ngapunten lho Pak. Dalemipun pundi Pak? Saket WA. Nomor kula nganu Pak, nomor HP 169151. Oh, niku nomor rekening dengan
Ternyata nopo Pak Kapolres, ujung-ujungnya materialis. Ya. Boten. Tapi nggih boten. Wampun matur ikhlas. Boten ikhlas. Kula nyuwun berkah kalian Mbah Ki Ageng Makukuhan. Ki Ageng Makukuhan tenan kok menika wis. Penderek pokoke seger waras slamet. Amin. Kukuh menika wis ngarani, kukuh menika kukuh bakuh kuat. Nah, menika kita kedah kuat. Ana iming-iming apa-apa dit 50 100 mungko ya sing bathi ngrekoso ya sing kuat ngoten mawon. Nek iso ya aja ngoten mawon nggih to. Amin nggih. Amin. Nah, niki masalah amplop Bu Yati. Nggih. Kula nate ten mriku niku wau engko sikek to yo. Kula nate nyumbang ten Wonogiri. Nggih. Niku ajeng mlebetke ten kotak niku mboten pikantuk. Digiliki kowe nyumbang piro? Dicatet. Dicatet ten mriku. Ngapunten nek menawi makukuan pripun niki. Mboten. Nek sesuk ngan kula nggih kula tiliki. Nggih nek mriku pancen ngaten nika, namung menawi panjenengan kula nggih mboten nggih Bu nggih. Wong oke sithik menika ora mergo nggon harga lan duwite menika katresnan, nggih ta? Syukur iso rawuh, nggih ta? Maringi donga pangestu menika wis ora apa-apa. Ewa dene ora maringi walah kok ya kebangeten. Monggo, kula ajengaken selawat, monggo. Kula ora iso. Kula selawat niku ora iso. Ambok kiting wong sak pasar. Terus sagete napa monggo? Eh? Ajeng lagu napa? Religi monggo. Iya. Nyuwune napa panjenengan? Campur sari. Campur saru piye? Sari kok saru. Campur saru. Semoga sak sagetipun panjenengan. Ingkang penting muji dumateng Allah, muji dumateng Rasulullah. Sak sagetipun panjenengan monggo. Ana mboten nonton anune nggih. Bondo melarikan di. Wedi soalé. Wedi. Engko kula nembang jenengan ngunjuk. Semoga. Yeah. Niki dandang gula pepiling mawon gitu. Allahu Akbar. Minangka pepiling adan ing masjid mumandang iku minangka bukane Islam sholate wajib luweh becek jamaah sunae jagantun Ramadan nindak noposo kinantenan sabar sareh sarto eling. Nek poso niku kudu sabar, sareh, sarto iling. Ora malah Allahu Akbar ngresiki nggone tanggane ngrusak e apa-apa mboten kena ngoten niku. Ya le ya. Anu nun sewu. Mboten dalem sewu. Waduh Pak Kyai. Waduh nyen Pak niki lho ngeten iki lho. Kaca tingale kurang tebel. Nggih yang biasane kula nganggo kacamata jaran. Kula entekne niki nggih. Allah paring hidayah. Matur sembah nuwun kula kinten cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedap mangke kita protes wong awal mboten salam kok terakhir salam. Mangke salame wae kan derek kula pramila ten mriku jumenenge mangke nek pun kula nutup salam. Setuju nggih? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bon, niki dikarenakan nopo, nek mboten sederek kula kesun haji, ngoyak-ngoyak tenan Gus, nyuwun panjenenganipun Bu Yati pesek, mboten kula jak mriki alhamdulillah kanthi barokahipun Ki Ageng Makukuhan beliau saged sowan mriki. Mugi-mugi sehat, panjang yuswa, mugi-mugi laris
Amin. Mugi-mugi laris, saged damel manfaat wonten sedayanipun. Amin. Fa insyaallah berkah wonten lampahipun. Allahumma amin. Bekaten pepilih wonten kekhilafan, kelepatan saestu nyuwun pangapunten. Doa barokah, doa pun kundurin Habib Ahmad. Mboten jenengan Bib. Jenengan mawon mboten. Nggih. Niki mangke insyaallah nggih kula akhirus sana badhe pemilu mangke Habib Syekh, mangke Habib Ahmad temriku nggih saged rawuh mriku mugi-mugi. Masalahipun nek sederenge pemilu niku sangat rawan sekali. Nggih to, pramila kita undur bakdo pemilu mangke akhirus sanah wonten Ngayogja, wonten pondok kula panjenenganipun Habib Syekh. Pepilih wonten kekhilafan, kelepatan nyuwun pangapunten wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun kundurin, ampun kundur sekedap. Kyai badhe ndonga rumiyin. Monggo menika, Pak. Gus monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma lakal hamdu syukran wa lakal manu fadlan wa anta rabbuna haqqan. Ya muyassira kull asir yassir muradana akhafu minka wa akhafu najina khafu minka ya Allah. Bi barakati awliyaika nuqba nujaba abadal akhyar min ramdhatil asri jalil arifin sayyidina Syabdal Qadir al-Jilani wa bi barakati awliyaika ya Allah. Bahkia kang makukuan inna natawassalu ilaikum rabbil bariyah tasili umrina hasil maqsidana min maqsidid dunya wal akhirah aghisna isfa'lana ma ya Allah min hawajid dunya wal akhirah ya Allah. Allahumma rzuqna taqwa marzuqna istiqamah Allahumma rzuqna khusral khatimah Allahumma rzuqna الحرمين مع السلامة والعافية اللهم ارزقنا فهم النبي حمد المرسلين والهم الملكة المكربين يا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الألف المألف وجبرني حاجتنا اللهم اجعلنا وذريتنا من أهل الرسخون في العلم من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من الشر والضير اللهم نظم أحوالنا بحسن الحال حول أحوالنا بحسن الحال بحسن الظن بك يا خير يا قيوم برحمتك استغيث ربي إنا مغلوب فانتصر يا كافي وأنا العبد المفتكر وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا نشرك رب العظيم وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بالقبول الفاتحة